banget. Nggih, apik. Suarane kaya aku ora pangling. Kinten? Kaya suarane Bagong. Bagong pun mudar. Amin. Amin dasmu iki. Gambane lho amin, amin. Reng. Sampeyan garwanata ing negara Ngastina ya. Sak sing icuk-icuk Duryudana tumindak angkara murka kaya ngoten niku sing icuk-icuk sampeyan. Mula kang mangkono ripalungguhan iki swargamu teng waduk kula mriki. Hey. Reng. Wih bojomu nang Duryudana awake lemu wetenge gedhe nah cilik kuwi asline iki. Wis dudu urusanmu kowe karepmu ngopo? Klupuk kuwi apa? Kleru kuwi apa? Mandeng ngene kedaton kadireng karepmu piye? Ora karep piye-piye. Cekak cukupe ripalungguhan iki kowe dadi panganku. Aku wis pirang-pirang windu ora mangan. Lah, Gong. Non, lek windu iki kesuwen. Sak windu iki padha karo 8 taun ora. Anu seprapat windu ora mangan. Mula kang mangkono kowe manuta dadi panganku. Wah, kiai le kaya ngono. Wah, sungguh sempurna ya, Dik. Iya. Aku ora roh aku nang mburi kok. Sing roh kowe. Lah ini bejaku kaya ngene. Reng. Kiai le waduh jaran teji wis saka pucuk rambut ngali jempol sikil enek getek kirine. Dasar wasi sembodo sulalan wiraga ileke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lang pantese mripat yen mulak sajak njejawat tur tipis lambene yen guyu ngregeke awake lencir kuning senengane podang kuning. Wah. Kuwi apa ingon-ingon endi mburi ana macan kuwi arep mangan aku tinimbang aku dipangan macan kowe becik aku panganen Yayi Janaka yo guys iki lho Janaka gak metu nyapun lho ngono kuwi ngene to ayo sedukuk bathuk senyari bumi hubungane apa kuwi sedukuk bathuk senyari bumi hubungane apa Serapat kuli pokoknya tegesi yang ana wong ngayomi karo Ndoro Banowati rawi-rawi rantas malang-malang tatas. Oke. Siap, Truk? Siap. Siap, Reng? Kowe mundur Sawetara ana pungkurane Arjuna. Iya, iya. Hilani banget jan aku roh macane sekulino ning abape ya ampun kaya waok. Apa iki lho yo marai munek-munek. Gajah denggele melacak. Macan. Iya, kowe macan. Heeh. Kaya ora pangling suaramu. Endi kowe sama ndrak apa nangane suarane dicendhek yo. Aku apa ora ngerti karo aku, karepmu piye? Tutuk arepe dhewe. Kok suarane iso beda-beda. Ayo maju apa ora ngarsa? Ing kene dalan patimu. Swara. Lek ngentut kula nggih ngoten niku lek ngentut.
sadar kurayan rabadal tibani jemparing ayo bokeke sapa sing prawira Kok tak tibani Kyai Sarotama borak lakitmu. Kowe Sarotama. Nek nganti kowe nakal karo aku Sarotama tak kandhane Pak Muji. Ayo aku patene ana lek pancen kowe tega karo aku Sarotama. Wonten jenengan kaya suarane Bagong. Ora Bagong-bagongan. Ngene iki pancen macan rata-rata suarane kaya ngene iki. Betul-betul. Iku karepe dhewe. Wah. Wow. Ira aku bokongku lawan di mboten kene. Senane neko-neko karo pusaka. Mundur terus. Mundur. Maju meneh. Oke. Turun. Ayo. Mepsa wis dipanasi. Kancane anggere nek ngegawe anggere jam 3 kunjul iki pikirane wis rena-rena. Tiap-tiap. Iki salin. Ngapatut bablang kuwi dadi kaya ngene sing merintah ya kowe. Lah iya, mung nggih menehi pasinaon karo para Kurawa kaemen eling karo Purwadasina. Ayo salin. Carane piye? Ya piye carane merem dipet ngono. Cek apa? Merem iki areng merengket mau. Berubah. Matur nuwun, Pak. Aku malah ngerti ngendi-ngendi, ngerti taman kadileleng barang. Ya, kuwi mung minangka kembang gore lelakon utawa gur ndindawakne wektu. Jane kowe ora dadi macan ya ora apa-apa, jane payune wis tak tampa. Duh, senengane gawe-gawene anake ora. Neko-neko ora. Lah samu barang yang kula tindakaken niku muspra tanpa guna. Ora kok muspra. Nggih ngelekke karo Duryudana dadi ratu aja mung adigang adigung adiguna ngendel-ngendelke ngono kae. Sing ruwet wis kelakon dadi dar sing peteng dadi padang kanthi mandhapipun wahyu katentreman ingkang boten badhe kula ginakaken pribadi ning kangge tentreme negari sampeyan Ngamarta. Iya, Kyai Semar iya. Tentrem niku dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sadéngah titah awon sae bejo cilaka mulya rekoso niku yektine wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah.
ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika momongan kula Pandhawa. Uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa. Supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tut wuri kaliyan kodrating Gusti. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung utawa bathi, rugi utawa tuna. Merga urip niku sejatine bejo lamun ta uripe linambaran gedene rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.